Loh, saya itu masih ingat loh. Kalau ini tak cerita tahadus. Saya itu kan ya di sini ya rapati suge-suge ban. Anyaran kalau ngiyai kan 2005. Ibu kalau sering gerah macam karena ditinggal bapak mungkin wajar. Kalau nanti duit kalau namung 5 juta nomor pinten. Bayar rumah sakit itu pas 4 juta, pokoknya mau susuk 1 sen. Kalau ngomongin mbek santri sing takkan bayar. Cung duit iki entekno. Gue bayar gerah ibu nih rumah sakit. Aku seneng duit kuntek kehitung nggak bisi wong tua. Kaya apa inane aku nak duit kuntek mergo tak nggo ning bar tak nggo sing ora jelas. Latah terus. Itu banyak orang naruhan, itu banyak yang nangis ketika saya ngomong ada seorang ibu-ibu meninggal. Anaknya sering ngeluh karena donyane entek nggo ngurmat ibu. Bareng tak kandhani kula nganti nangis. Cara mikir aja ngono kowe sing bangga donya entek nggo ngurmat ibu. Berarti entek fil ibadah. Kaya apa nak entek kowe mergo katut wong nakal, katut judi. Jadi kita ini karena sering salah bahasa. Kadang santri lah ngomongin wong tua aku loro ngentekno dunya. Mestinya jangan bahasa ngentekno dunya aku tak tasarrufno ke hal yang benar. Alhamdulillah. Monjen kowe nyerah bakat wali. Ngomong wae keliru. Senaudzubillah bener yakin khusus. Jadi latihan kalau kowe ngene ngaji sing syukur ada waktu dianggarkan lillah. Wes ngapa? Mau tuh jamu bojo ono pelatihan ngelatih sabar. Saiki apa-apa kan di training. Lah mestine kowe ora usah training, mbek pangeran dikeki wong judes. Iki lho training. Lah apa kowe uji nyali ning sangiran ning ngene daerah-daerah sing uji nyali kadepi bojo kereng wis luwih. Wong lanang saiki kan senane outbound dari uji nyali ngliwati jurang. Ora seru, yakin ra seru. Seru kowe ra iso blojo tetep wani ning omahe seru dia. Aneh-aneh ngono kok. Ora tantangan piye wong liwat sangiran liwat Jawa terus sik nganggo safety, nganggo sabuk. Cek didelok kancane ana tim sare ora ana apa tantangane wae. Ngadepi bojo wae ngamuk. Ora ana tim ora ana safety-ne blas iku. Momennya pas ngisi berapa ngono peso nih, wah. Oh ngeri uji nyali. Nggak ada uji nyali, saya kan bagian dari hiburan. Nah itu eleng-eleng fatkuru ala wahi la'alakum tuflihun. Fatkuru mongko ilingo sirakabe ala wahi bro-bro. Paring Allah la'alakum nono sirakabe. Jadi anggar wong kok eling sisi nikmati Allah, insyaallah la'alakum tuflihun. Mesti jadi bejo. Dawe Ibnu Abbas masyhur la'alla fil Qur'an litahqiq. Ya la'alla fil Qur'an litahqiq. Bahwa la'alla ketika digunakan Allah itu untuk maknanya mesti. Soal menawa-menawa karena seorang hamba harus dilatih berharap. Tentu seorang hamba itu tidak bisa mengatakan mesti-mesti. Tapi dari rencana Tuhan itu mesti. Nah, kenapa tidak mesti bagi kaitan dengan kita? Karena kita kadang tidak memenuhi syarat. Jadi mesti cara Allah tapi salahmu dewe tidak memenuhi syarat. Misalnya ini. Wa may taqillah ja'alahu makhraja, mesti yang ketakwa tenan mesti diberi solusi sama Allah. Problemnya ketakwa tenan tah ora. Lah kenapa banyak orang eling nikmat kok ora bejo? Betul benar enggak dia ingat betul nikmat? Jangan-jangan mau gaya-gayanan tak. Kayak ngopi, rokokan muni alhamdulillah. Jangan-jangan ora kok sampai hati. Tapi kalau betul alhamdulillahnya sampai hati setelah menikmati Allah insyaallah la'alakum tuflihun. Tapi problemnya kan enggak mesti. Paham ya? Jadi kalau mesti seorang Allah, mesti, tapi kadang kita yang enggak memenuhi kualifikasi persyarat. Qala ta'ala wa in ta'udzu la meneling-eling sira kabeh nikmat Allah, ngitung-ngitung nikmat Allah la tusuha mongko ora iso ngitung sira kabeh hak nikmat. Ya mau misalnya ke di bojo kereng tapi duwe anak loro. Bayangnone aja bojo musuh saya apa nak gak duwe anak. Sehingga ora kok ndelok bojone tapi ndelok anak. Ya Allah, cara aku ra duwe anak koyo apa susah ya. Kristusnya kan sadar, lah anakku iku kok bojoku iki. Sayange kok kereng, tapi kerenge bojomu iku nak ditimbang orang arah ngalahno seneng duwe Kemudian nak raine anakmu ora ono sing mirip bojomu iku iso seneng. Macane wong itu iku anak menemu akal koyo bapak kuwabe iku salah wis. Wa in ta'udzu la menghitung sira kabeh nikmat Allah ing nikmat Allah taala la tusu moko ora bakal iso ngitung sira kabeh nikmat. Wa qala ta'ala wa ma bikum min ni'matin fa minallah. Lan kula niku kagum be ulama-ulama riyen. Kula riyen wis masyaallah ulama luar biasa.
kiai mubalek ora tau mikir ngono-ngono Gus. Wae sangger pidato wong teko majelis ngaji ibadah delok raine wong alim ibadah iku ya bener. Tapi hukumnya pangeran itu detail, termasuk yang dibahas detail hukum masalah suami napa istri. Sampai tukarane wong lanang mbek wong wedok dari awal dibahas pangeran. Karena potensinya itu memang iya. Sampai Allah ngendikan fa in wa ashiruhunna bil ma'ruf. Usahane nak ngancani bojo sing apik. Fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu syai'a wa Allahu fi khairan katsira. Kadang watak yang kamu tidak suka itu di situ banyak kebaikan. Ya mau kayak wong wedok sering marah ketika kurang belanja itu bagus. Satu ekspresif, dua takokno secara medis. Kalau dia ngempet kecewa tidak marah itu efek di kesehatannya buruk sekali. Anggap aja ikut terapi, paham ya? Anggap aja terapi. Matur nuwun Gusti tersalurkan nak boten terus jadi kanker sepundi. Matur nuwun. Meskipun kowe ya luka jenis damuk luka. Tapi kayak apa Tuhan bayangkan itu? Maksudnya fa'in itu kan umpama sok ben ngalami ngene. Saiki kowe kan gak umpama, wis nyata. Jadi orang hukum sosial dibahas detail kalau suami istri tolake dibahas, nikahe dibahas, proses sosial dibahas, mulai katut wedoan wong liya dibahas, kabeh dibahas termasuk potensi terus menerus tukaran. Tapi dewe pengiran sih, fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu syai'a wa yaj'alallahu fi khairan katsira. Bisa saja watak yang kamu tidak suka dari istri kamu di situ banyak kebaikan. Soalnya di bojo wayu jauh, sing syukur. Nak ramah sangger wong seneng mata ya. Ayo milanti kita bojo ayu judes sampai ramah sampai angger wong. Ayo milanti. Milih judes jantungan ke mati apa sik to apa ramah bareng wong lanang parek wong lanang kuwi ya jantungan. Gak ono pilihane. Ayo milanti. Mati kok diamuk mbek mati jantungan mergo angger wong diramah ya milanti. Gak ono pilihane urip, rumang samu gampang ta urip. Apa terus kok wong elek ra ayo. Mergo ayu resiko terus milih entuk wong elek wae ayo milih ndi. Tiap ape buah rawani. Buah iku kunjungan Walimatul Ursi. Mergo bojone elek kan akhire rawani, tak teko dhewean. Kena apa? Aku teko bojone elek. Tiap resepsi atau teko. Kenapa bojo merabocak? Sampai lucu. Oh ngilangi dosane wong-wong kesel. Lagi apa? Nak roh mesti do ngenyek. Kok iku zaman mondok iku melete. Dadi kanca-kancane ngenteni jatuhe. Artinya nak do ngerti dekne bojone elek mesti do seneng. Kere ngilangi dosa. Dosa apa? Ngomong mesti ngenyek. Daripada ngomong dosa ngenyek sadok ora takjak. Ana wong lanang teko dhewean iku wong saleh. Jangan gak ada pilihan lho urip. Kowe misale bojomu ayu mbok jak resepsi yo mari dosa wong liya delok. Elek mari ngenyek yo. Tapi kadang ra dijak, sing ngundang ya nyalahno. Kok ora mbek bojone, sing ngundang ya padha dene ngono ditakokno. Urip wis ra ono pilihan, urip wis. Mulane kula kadang nak ndonga pengiran pun Gusti kula agar urip wonten mawon wis niki kabeh kersane pengiran. Ayo jajal milih di hukume. Kowe ngajak bojomu ayu delok wong liya dosa, ngajak bojo elek kanca-kanca mengenyek. Lho kadang ora ngajak bojo sing ngundang ketok kecewa. Mbok kanca gak ngregani ora sekeluarga teko piye karep donya. Mulane harus rasakno donya, anggar teko mangan ngopi buah mulai ngono. Ya nak tepak mbek bojo ora tepak ya dhewean pokoke. Entak kok kenapa ora mbek bojo tekdir ngono jawab. Enggak nak ngajak bojo, kenapa ngejak ya tekdir, menamuni tekdir aku. Bisa dadi wali dhewe. Pokoknya Masya Allah, karena malam biasa lam yakun. Kalau seneng di konco kuat juga tuh. Memang guru-guru madrasah sing riyen konco kulon. Ono sing santri nemu papat, ono papat hilang kabeh. Terus ono sing langgare ape rupa, lucu-lucu ceritane wis. Kadang selanggar elek, selanggar rupa apa-apa Gus. Sing penting imanku ora rupa yo. Hiburan. Nek kanca-kanca wis bulet-bulet wis seneng. Hiburan. Aku tak tiru bangun bapak, bangun agar anak konco-koncone bapak. Seru itu lucu kulen. Untuk cerita pegatan. Oke saya kira di bojo, mboten pun wangsul teng omahe. Lha kok pinter bojo mulai nang omahe kok ora alamate. Nggih pinter. Bojomu iku pinter, wis ngerti melok kowe lara balik nang wong tuane. Mergo wong tuane lu juga. Lu jenenge pinter. Nek di bojo minggat kok mulai doa alhamdulillah roh omahe.
Pokoknya delok sisi api. Iku jenenge fadkuru ala Allah la'allakum